Wes. Gelem ora? Nek gelem jegok pisan ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, wis ra ndek apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggonku iki penganggon ning ngene yangku biyen. Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopez. Oh. Wis ora apa-apa tak ikhlaske. Tambahi ali-ali gelem ora nek gelem jegok pindho nek ora gelem jegok pisan. Oh, jadi wale-wale. Hah? Nek ora gelem jegok pisan, nek gelem jegok pindho. Ora diwale-wale. Nek ora gelem iki pindho. Oh iya. Nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Ah, ya wis nyuwun ngapura ya. Ora sih. Waduh, aku kira tuh kok dadi macan iki piye? Ora ya ora ngerti kaya. Tawake nang sirkus wae. Payu larang lho kowe. Aduh, Metro, aku mati aku. Wah, piye Metro kanan aku tadi kaya ngene. Aku malah diwirang-wirangke pon. Nggo kula jereke matur bapak mawon. Matur karo bapak pripun kanane kaya ngene. Semar aku tulungono Semar. Maro. Tan Samar pamoring sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Ambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Pindha pesating sumbana sumusupe rasa jati datang kawusa manjing wonten gumpit sanggar sangaru mena ganteka sapa ingkang mlajar sing padukan karakan dembel nenggih samuta Prabu Gendra Swaropati ngantos medal sak jawining tapal mantes padukan karakan dembel. Mangga anggro sesumbar lindu bumi gonceng kumelu dukuntur katup Kumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara yen pamunten bawa peneban kula mboten saged mboyong dhateng Semar Badranaya. Ah, gandheng blekudung suwaru gembal Semorante hawala. Gendra Swaropati wonten dawuh. Aja mung tekan semene, Nggir. Aja mung tekan semene. Lho apa to sababe dene kowe matur karo bapa gurumu Begawan Durna? Kok kowe ora kelakon mboyong lan Semar Badranaya? Nyatanipun nembe kemawon kula matur sanipun Semar badhe kula boyong api-api negari kula Taman Pegebluk. Nanging jebul pinanggipun wonten negari utawi wonten ing Karang Kadempel. Kathah para priyagung ing sami jajar lenggah. Ngadhem kersanipun Kyai Nayantaka. Lho. Yen ngono Pandhawa mapan ing Karang Kadempel, kasinggihan mekaten. Oh, yen ngono pasang Yogya kados ngene. Yen perlu ora ming Semar Badrana sing bakal mbok boyong, mbok aturake marang aku lan bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga. Nanging klebu Pandhawa 5 cacahe. Pandhawa 5 cacahe ya kuwi Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nukulasdewa. Rangketen bantaran tangan krincungan sikile. Bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga. Jer nyatane Pandhawa kuwi bocah Sukerta. Pandhawa kuwi wong Sukerta, wajib dadi panganing para berkasaan. Wajib dadi panganing wadya balaning Betari Durga. Mekaten peneban.
Yen kowe ora iso mboyong Semar, ora iso mboyong para Pandhawa, oh ya wis. Ora apa-apa ning kabeh ngelmu sing tok takokke karo Begawan Durna ora bakal tak paringake. Jer Basuki mawa beya Gendra Suropati. Kagiat risang kapirang urinangkul kinembit-kembit dosang reknaning bawana. Wah, mekaten penemban. Ya pancen syarat-syaratane pancen kudu kaya mangkono, kowe ngerti dhewe ta? Aku sowan ngesaning Pandya Betari Durga ingkang wigati, jaluk daya timbul kekuatan tumraping para Sata Kurawa, tumraping anak Prabu Duryudana. Nanging sang Pandya Betari Durga paring dawuh karo Begawan Durna waton isa gawe ijol. Ya kuwi wujuding bangkening Pandhawa, luwih-luwih bangkening Semar Badranaya bakal pinaringan pengayoman Kurawa dening Pandya Betari Durga. Wekasan besuke upama tumapak perang gece Bratayuda bakal kelakon penjanganing anak Prabu Duryudana iso ngisas kalawan para Pandhawa. Mekaten penemban. Menawi ngaten kula nyuwun tambahing pangestu. Boten kitang sekedhik kula mbeta wadyabala saking negaring Pageralun. Badhe kula ketapaken sumados damel geger karang kadempel. Nah, ngono kuwi lho, gawe geger. Ora ming ora iso mboyong Semar kok terus matur ora iso mboyong Semar Badranaya. Oh, jenenge kuwi jenenge ora budidaya. Wong kuwi diwenangake budidaya. Iki penemban. Wis kana mangkat to. Wadyabala Pageralun. Pageralun diketapake. Supaya gawe geger karang kadempel. Lho niki ngestaken dawuh paduka penemban kula terus minggah. Oh ya cetak. Saka kaduan nek ngulatake karo kowe Gendra Suropati. Kumurus sangyaning Prawadyabala mandhikata lawan bindi pasur tambur miyang suling pepandhen daludak nuwun sewu sinuwun abdi pun Kunjara Yaksa Cemadong dawuh Gusti nadyan ingkang dipun tumenggungan kula Cemadong dawuh sinuwun kula Cemadong dawuh Wadyabala Pageralun wonten timbalan dina samengko mituruti jaluke bapa guruku ya bapa Begawan Durna ingkang banget ndak pundi-pundi sarta ndak aosi nalika semana aku sowan ning pertapan Sukalima entuk dawuh pangendikaning Begawan Durna yen to aku kudu bisa ngaturake reruba pepanggil kinarya ijol nggonku bakal entuk ngelmu kawruh saka Begawan Durna. Mongko ijole ora entheng kudu nggawa bandaning Semar. Yen perlu Pandhawa 5 cacahe kudu tak aturake marang Begawan Durna. Yen to kasembatan aku mbondo Semar sarta mbondo para Pandhawa bakal wuwuh ngelmu jaya kasantikan guna kanuraganku. Satemaku bakal dadi ratu ing Anjayeng Bawana. Lajeng kemareng paduka ngawi sangganing para wadyabala mugi ambabarana ing abdi kepatihan. Grit lampit brungkat kimpul gajah gelar Singabara. Wadyabala sak cukupe saka negara ing Pageralun. Mriki. Ngampyak karang kadempel. Sapa sing ketok digawe sungsang Bawana balik? Nuwun ngestaken dawuh.
Pangkatipun para wadya bala benjang menapa ora ketang sambung obor celita mangkat dina iki nggih ngestaken dawuh sinuwun. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronanggono magawe gelari rawang mlebu lalatan Karang Kadempel ana satriya kanthet ngeyayet bringa sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa kedhep sapa kowe takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki dasar para nyata balik kowe sapa kekeseting Sang Prabu Gendra Suropati aku tumenggung Sumbang Suradikja ya sing buri sapa takon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna Kakang Mas Janaka wonten mriki iya Setyaki wis penake aku tak ngaso ae wedi nek konangan mboten niku wau Bagong Caidan aku Bagong ngapa ayo takon ngapa kowe oh Bagong dasar para nyata pangkatmu apa lho RT omong RT kok gleleng ora weh gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi aja sok nyepelekke terus sapa kowe Sumbang Suradikja ora nyumbang ora apa-apa sing buri dhewe sapa Petruk kakangne Bagong anake Semar nomor 2 oh lah keterangane pancen Prabu Gendra Suropati nggawa prajurit akeh Gong. Ora usah wedi lho, Tata. Ndara Sencaki dibantu. Ora usah mbok bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala. Saka pagralun kelakon. Ora usah dadak mbok bantu. Weh, ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel. Kula dilairake enten bumi Karang Kadempel. Nek nganti bumi wutah getih kula nggo jak-jakan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya Tru. Ya ora-orane mateni prajurit sing elek-elek. Aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki sedaya iki Tru. Aduh golek sing elek-elekan wae. Sing elek-elekan sing kira-kira ringkih gecek ndase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono to. Wis kono do lunga wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. Sampur. Napa niku Bathara kok? Ora. Kok sampurna? Sampurnake terus tak patenane. Lah, ngono. Lho.
Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora sagokan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon ratu Gusti Mukinen gawe geger karang kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon tak babati gamanmu tak gulungi genderamu. Wah. Babu. Wani karo Sentawetine apamu. Ora minggas karo tebak dana mungkin marganing patimu. Maju janggah pengen tinjung akhirat nyawamu bareng. Mumet saja. Sumbang Suhojek Jawa Barat. Mati aku.
sapa? Borobudur. Kowe sapa? Kunjara Yaksa Patih Pagralun. Ayo. Ndi Semar Badranaya? Boyomen. Sirnakna Werkudara. Wah, jebol jajawan. Wah. Mati kowe. Woi. Hut. Aduh. Gong, rene otak nek dolanan. Apa ta, Truk? Rene yo. Iye. Maksude nyenemu. Sapa? Kuwi. Aku piye? Nyenemu. Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Mau jeneng. Petro. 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 Nyanyi. Ngomong apa ta, Tru? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemene wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong barang kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Tru? Aku ya ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi. Aku Bagong. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Nyomet. Ini nomor 5. Nomor 4. Telu. Naman telu. Nah, arep apa kowe? Kowe ngomong ora cetha apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Truk. Kowe sapa? Anakku. Numenggung. Ani rek mah. Hah? Numenggung ani rek mah. Sapa itu? Tulis. Nih, nyempatnya. Tumenggung Panigas Rekmo. Walah, tukang cukur ta kowe. Nganyun dak matos. Tukang dak matos. Tumenggung lah tukang cukur dak matos. Iki misu-misu to Pak De radong. Dadi ade ra lara ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngene. Heeh. Wah, setane. Oh, le nesu keri kowe ora. Amat banyak ojo wadur tinok mati mana tambah tulis oke banget ngomong oke banget tulis oke banget ngendake lemah aku radong Nyemar Semar piye mohon tangane iki
linyong iki. Telek lincung, linyong. Nek linyong manganen. Aku dong nek iki dong aku. Telek lincung panganan ngono to. Mungkin paham. Aku dong iki paham ngono ta. Semangat dengan ini untuk angane lincung cikile. Ayo Prabu Gindrajamani. Sapa? Prabu Gindrajamani. Maksudnya bapakku arep tok krincung tangane tok bondo, bondo tangane tok krincung sire tok aturke Prabu Gindrajamani. Gendra Suropati, Gindrajamani. Ah, entuk pepunga. Ah mundur. Ora lepel. Ora lepel. Ora level. Ya. Aku nemu ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja kusir. Aku dinake kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyang apa? Aku aja dimecake. Iki kulino mundur, kulino penang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anyira manye marano. Nyanyi ora kira mundur. Lakon tinjung akhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kecum. Aku ki selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Mumet. Buan modar mbok men. Oh. Sarike apik itu. Oh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati iki medeni. Ora wedi demit. Oh ya wis. Lurek. Prada Mas atu menggong e. Ha iya. Copote wis. Lumayan iki. Ha. Iki dosa luga ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh, gede banget. Disekeng. Ben cara kuno disekeng. Mbangane ra ganti. Jetemene. Mayan iki rada larang. Bangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan ngene kaya ngono to. Ha wis mati ora krasa. Lho mbakune mawut-mawut kok. Takku kok polintingen. Moh. Wah, kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho tenan disumet. Durung semat nyerot wis makbut ngono wis. Tekan cangkemmu. Ayo, Amos Suramrata, Jayamrata ingkang kok. Mati kula Mbah. Piye? Jebul Karang Kadempel sing jaga mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing jaga satriya-satriya pepedhingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati, apa Prabu Kresna lenggah nang kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek nang Setyaki iki mesti nang Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kula nyaut tumbak. Kula jajahi tumbak mboten kenging, dheke nyaut godho, tumbak disendal munggah, godho tibak kiteng sirah kula. Sumrepet mboten weruh dalan, pindha ninggen cengel nganti jengklit tutuk dada kula bres. Kula teng mrika suwe ra iso ambegan.
Mundur. Nggih. Dudu tandingmu Sencaki. Oh. Kae Senopati Digdaya peng-pengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Sencaki. Sencaki iki mbiyen jaman semono iki jaman aku ijek enom iki gayenge nek ming gelut karo aku. Sencaki niku. Damangi. Wah. Pejah kula, Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinanggi kalian satya gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun so nyawang tuane sing baku semangate. Oh inggih. Nek mboten kula sing ndongani Karang Kajempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu. Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun. Kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kajempel. Bakal gedhe gancane saka Sinuwun Prabu Gendra Swarapati. Ngedian nganggo suluk barang. Kang samar pamoring sukma. Sinukmaya winah iya ing sepi. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju apa isih ana komanan mungsuh, Mbah? Isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Iki wis tak penging dadi prajurit ya ngeyel, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok malah dadi prajurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Jiwa kula menika prajurit, kula menika nadyan kados mengaten menika jiwa saya itu dilahirkan untuk menjadi seorang pemberani, Mbah. Ngono inggih. Wong suwe sapa, Mbah? Wong-wong Karang Kadempel jare akeh satriyane. Ya ampun, ya ampun. Amok Suramarata Jaya merata imbang yen padha-padha. Iki prajurit saka Pageralon, Mbah, nisih, Mbah. Semingkir, Mbah, aku jelan ndelok rupamu, Mbah, semingkir. Sambro gelap modar. Kene sing ngopani bendina kok anggere weruh wong lanang sing bagus-bagus kok karo mbane kok sia-sia. Amon Suramarata Jaya merata candhak tak iwel-iwel dadi apa kowe legane atiku. Korek. Bagus. Najan dedeg piadeg ora sepiro wae sapa ngaku wae. Iki apa iki? Uang ya, masak keong. Uang. Uang? Brengosen kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim iki piye? Gak ngerti, gak milenial babal blas.
Sapa Mas? Sentiaki. Sentiaki, ya ampun, jenenge Sentiaki sentil. Sedikit menjadi Kowe iki ngopo? gemes karo sampean, gemes ya ampun, tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang apa arep ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dening aku. Bangga tak ayoni. Mas sing nggawa mantel. Lho. Ku ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas. Iya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gilani. Ya ampun Mas, aja mlayu to Mas, boyo aku dilegani. Yo mlakune wis ki lho Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok. Kula. Yo maju mungsuhe Gilani. Mas mikir. Ku karepe dhewe ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong Pagralun? Ayo, kene. Legane ati. Mungsuhe. Cici. Mual wetengku. Ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya urip. Sasaranku kan om. Iki kok Mbah Kakung kaya ngene ya ampun ya wis kaya urip. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Cakr. Cakru ngebleki jasmu iki piye? Ora kasar-kasar to Mas, nek ngendikani ora kasar-kasar ya ampun menurani wong tuwa ya dicokot cabang bola, harus sing enom-enom. Nek ngendika aja sok kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lho iki nggo dolanan. Bodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalor ngidul kae. Gong, Rene tak kandhani le. ngapa Sip iki. Migat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa mbabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ya ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padang ya kono. Cah edian ta. Oh, dorat-dorat kaya ngono kae. Wah, kowe ki nganggo wig to. Tiwas tak jambak rambutnya arep tak beleh kok copot. Gundul. Rasida. Ilang kemauanku. Kok iso? Arekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambutnya copot. Bucak geting tremplong ndase kae. Gilani. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Ana kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun buar pede. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek-kikek ya. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal.
Ya ampun ki rek apik banget ya. Mas, Ngopo? aku mau tuku kini kae. Mas kene dite. Pira? Ayo sakarmu lek ngene kuwi. Iya ana dit 200 sanguku. Lek pepayon Urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon sedaya ya Satpol PP. Ya. yo, kae sikirek cilik kae to. Heeh. Wis manut aku. Kowe arep ngapa ya, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso lek ngopeni galak tenan iki. Nganti ora. Iki gereng iki. Tur iki iso kaya menungso. Masa? Kowe dituku ana 200 gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Lho. Ditambahi nek njaluk tambah jegok pisan, nek njaluk ora tambah jegok pindho. Njaluk tambah. Ya ampun, ya ampun. BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Wah, iya. Gelem ora? Nek gelem jegok pisan, ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, wis ra ndek apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggonku iki penganggon ning ngene yangku biyen. Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopez. Oh. Wis ora apa-apa tak ikhlaske. Tambahi ali-ali gelem ora, nek gelem jegok pindho, nek ora gelem jegok pisan. Oh, jadi balik-balik. Hah? Nek ora gelem jegok pisan, nek gelem jegok pindho. Ora dibalik-balik. Nek ora gelem iki pindho. Oh iya. Nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Ah, ya wis nyuwun ngapura ya. Ora sida tak keke iki lek ngoyak angel banget. Bajigur diapusi kere. Ya ampun, lek golek saben bengi mung diejeli maling. Amok karang kajem belegane atiku gugu. Amo Suramarata Jaya Marata Imbanjen padha. Aku kelangan. Aku kelangan. Aku dirampok urip-uripan. Petro, Nun. Iki piye iki? Mboten ngerti niku edan kok sajane niku. Kudu gecek mawon mbono lho. Ora kowe iki kelangan apa? Ya ampun, ketegelen. Lek melek saben bengi tangan tengah wedi dirampok kedadan. Aku kelangan dasmat. Mutar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutar kowe Laura. Isih urip to? Tiwaste tak dongake mesti muring-muring. Ya ampun, Mbah. Mbah. Tolongin aku, Mbah. Tolong, Mbak. Iya, tak gotong. Ya. Lah bocah kok kaya ngene. Wes waras yo, Ngger. Waras inggih, Mbak. Inggih. Sesuk bengi jek nyambut gawe waras saya, yang golek pasaran ya waras saya Laura. Aja lara ngendak. Kowe ra iso dienggo golek pasaran ya Sahara, Samirah, Laura, Sukini. Pirang-pirang jeneng kula Mbak. Lah ya, Amuk ndi wong Karang Kadempel?
panengah Pandhawa Raden Janaka dasar Purya Prabu Gendra Suropati. Ayo bali yo. Aja ngarep-arep iso boyong marang Kakang Semar. Yen Janaka isih cetha pocapane, isih gleleng pacake ora bakal kelakon kuwi boyong Kakang. Wah, kelakon penjangkamu Parade. Wah, edan. Mati ya. Wah. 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 Bocah. Wah. Wah, edan tenan. Wah. Wah. Yo, pancen wong Digdaya, pancen wong pilih tandhing wong-wong Amarta. Ning apa dikira Prabu Gendra Suropati mundur tekan semene? Raden Janaka, kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak tekaning pati meguru karo kowe Barat. Kuat nomo kekuataning Kyai Candra Wirayang. Ayo, kowe nglumpruk tanpa daya nadyan ora tekaning pati nanging pepes bayu kang tapis. Ora duwe kekuatan. Prajurit Janaka digotong leboke pakunjaran tunggale golekane kaliyan iki. Nadyan kowe gagah gedhe dhuwur. Sumbaga prawiring yuda sekti kalintang jayaning perang. Nanging ora bakal iso menang mungsuh kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Nglumpruk ora beda karo adimu Janaka. Prajurit leboke pakunjaran. Ndi Ratu Ngamarta monggo sisan. Sinuwun sesemban kula Giduh raosing manah kula dipisah kathahing para kawula kareng kadempel sami alok
Yen to kadang kula kekalih inggih menika pun Janaka kelawan Werkudara sampun kapikuting mengsah. Monggo nyatanipun kekuatanipun Puntadewa menika dumunung wonten kadang kula kekalih. Mila menawi kadang kula Arjuna lan Werkudara sampun kapikuting mengsah bebasan sampun boten gadhahi kekiyatan. Sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran. Mboten wonten ginanipun babar pisan kula gesang wonten ing Madyapada. Sinuwun monggo kula aturi amungkasi dhateng gesangipun Puntadewa. Wah, Nadyan kondhang kowe Ratu Digdaya kedunungan Pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Ning tinemune bebau kiwa tengenmu wis sempal, wis pepes mergo adimu lanang loro wis tak pikut. Wis ra bakal iso nglawat. Kowe ora iso piye-piye Puntadewa. Boyong leboke pakuncaran dina iki. Waduh. Petro mlayu-mlayu ning ngowo. Ngadrak tiwasan. Sinuwun. Lepatipun ing abdi nyuwun Tadawadana. Ya, ning ngowo. Aturkan ketiwasan. Nek wonten lepatipun anggen kula bojo atur kula siwun pangapunten. Kowe iki tak takoni malah nangis piye? Mergo ati kula mboten kuat, Dara. Ora kuat nyumurupi kahanan sing dumadi. Kahanan apa? Prabu Gendra Suropati majeng wonten ing pabaratan Dara Janaka sing methuke. Ya, Janaka sing methuke. Nggih. Ingkang sekawit Prabu Gendra Suropati diajar kalih Dara Janaka. Nek Prabu Gendra Suropati. Apa? Apa? Prabu Gendra Suropati ngetokke painah. Panah piye? Anu panah. Mulut sak obor pucuke dilepaske Ndara Janaka kena duk nglumpruk. Terus diboyong karo prajurit pagralun. Ndara Werkudara mlaju kenging pusaka duk nglumpruk gawa karo prajurit pagralun. Niki pun entek. Sinuwun Darma Kusuma diboyong. Wah, iblis lanang. Tuku karepe dhewe kowe boyongi para Pandhawa. Nata Mantura Prabu Baladewa. Babarno pisan lekane atimu. Wah. Wah. Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwigala. Ya, kowe ora bakal tak gawa, ora bakal tak boyong, ning bakal tak wirang-wirangke saka kekuwataning Candra Wiraya Barat. Wah. Kebat kaya kilat kesit pindha Radit lambahing jembaring Yai Candra Wiraya nalika semanten mandi guneming Prabu Gendra Suropati bilih Sanata Mandura Prabu Baladewa badhipun damel wirang kenging dadaning Nata Mandura ora sirna margalayu ical wujuding Nalendra dadi wujud sardula sakjaran teji gedene. Ayo, amuk lekane iki. Manus maning jajalan cekertaning bawana iblis anak. Wah, nibake daya kekuatan kowe nibake jembaring. Wong cireng kethe wedi mati. Ayo, tandingana Baladewa lekane atiku.
Petro ngopo kowe malah nangis nang karepku apa? Sapa sing mati truk ndasmu? Nangis kaya kepacan kowe. Ana bracan. Sapa ya, Truk? Kowe kok kowe takkan jadi wong mesti kaget. Petro kowe iki minggir aku tak maju perang. Mangke riyen. Sampeyan durung krasa. Kowe nggo pengilan ora le? Nggo apa? Ongotan. Kowe wong lanang kok ya nggo pengilan barang. Nggo macak ya. Ana apa Petro? Niki nun sewu lho. Manyawang pasuryan sampeyan. Lho, iki karepe piye? Iki kok malah ana macan barang. Niki mboten macan sinten-sinten. Ning sampeyan Ndara, wah mati aku Petro. Aduh, mati aku. Wah, mati aku Petro. Waduh, aku kira tuh kok dadi macan ini piye? Ora ya ora ngerti kaya. Tawake nang sirkus wae. Payu larang lho kowe. Aduh, Metro, aku mati aku. Wah, piye Metro kanane kok dadi kaya ngene? Aku malah diwirang-wirangke pun. Nggo kula jereke matur bapak mawon. Matur karo bapak pripun kanane kaya ngene. Semar aku tulung ana Semar mati aku. Semar. Aduh, Semar mati aku. Semar aku mati aku. Kowe ora ngerti karo aku Semar. Empun ngerti. Mboten sah dikandhani kula wis weruh kahanane. Aku wujud macan Semar. Nggih, kula pun ngerti niku merga daya kekuatane pusakane Gendra Swaropati. Pancen darbe niat mboten ajeng gawe patine sampeyan sedane Ndara Baladewa ning niate pancen mengajeng mirang-mirangke sampeyan. Lho, lha kok dadi aku kena panah. Mongko aku ora krasa kena panah kok. Petro sing ngandani aku dadi macan. Pancen kudu ngoten. Lah aku kudu piye Semar? Supaya iso pulih kaya wingi-wingi. Pandhawa kepikut kali Gendra Swaropati. Iya. Ha. Nek sampean kepengin dadi Baladewa melih utuh kaya wingi-wingi manggoleki Gendra Swaropati nika ling Unjara Pandhawa teng pundi? Nek iso sampeyan ngluwari Pandhawa, sampeyan bakal bali kaya wujud wingi-wingi. Ning nek ra iso, nggih pun selaminipun kaya ngeten niku. Wah, dalah, mati aku. Wis ra apa-apa didol wae. Kowe. Ora kena kok kowe piye? Nelisip kok le mendang. Aku senengane ora mesake lho kok iki Ndara Baladewa lho. Sampeyan mang budidaya. Nek sampeyan gelem budidaya mestine bakal ketemu. Terus anane mang goleki. Nek aku mlebu nang Karang Pradisan mesti aku dicekel karo wong Karang Pradisan. Yen aku mlebu ngalas mengko mesti aku digawe lara karo buron wana utawa satu kewan alas galak. Men ditutke Panakawan. Wah. Ya ora ngono kuwi, Mar. Aku biasane ngetutke satriya, iki meng ngetutke biawak kaya ngene. Macan kok biawak, macan. Bagong gelem ora ngetutke aku. Ora gelem ngetut aku, kletak ndasmu pecah kowe. Oh, nggih. Waduh galak banget iki, Tru. Nek ora ditutke iso nglecak tenan iki. Ning ora anu lho, ora leman lho. Ya ora. Mengko nek teng wana nek ketemu macan wedok ora digledhe, Gus.
Aku anggap kowe macan apa? Sapa ngerti nek nafsu kebinatangane ketok ya. Ya ora mungkin iki kedadian saka ratu kok ya. Engko kula derekke goleki ndara-ndara Pandhawa. Lah kowe piye, Pak? Kowe wis rasah ngurusi karo aku. To aku mbangane kowe. Ngerti aku mbangane kowe. Wis kono do mangkat. Ndaramu golek ana. Sing tak gumune iki Sinuwun Ndarawati. Lah kok malah kaya ilang. Ora ketok iki janjane menyang endi. Aku yo mbuh mau goleki kok yo ora ana ya, Pak. Ben panjenengan iki pancen wong pinter, panjenengan iki wong sing waskita mbok menawa wis ngerti marang lelakon iki. Oh nggih. Petruk nala gareng dijak Bagong macan iki tutna. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Aja pati-pati mandheli do ngetutke nek durung ketemu karo Pakun jarane Ndara Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, siap, Pak, ngestakaken dawuh. Ya Can yo. Lho. Aku iki Baladewa, aning macane. Ora sudi kon basa. Ora gelem ra tak ngoko ya mangkat dhewe kono. Wah gebuki wong desa ya, Tru. Ya Can yo. Ya wis ora apa-apa. Nek aku dadi Baladewa basa meneh. Oh siap. Nek iso wujud macane niki ya biasa wae. Ya wis sakarepmu. Petro melu aku. Nggih, kula derekke. Gareng nanti mengke nak tekan riki pun kula derekke ning ora saliwat ngarepan. Metu mburi niki mau ndak ketemu karo Prabu Gendra Suropati. Yo. Aku njaluk pamit Semar. Ngati-ati muga-muga pikantuk kepadang Ndara Baladewa. Kira Semar nalika semanten meger-meger datan mubah datan musik ing cipta menutuh parang panguwasaning dewa dene mekaten pacoban ingkang tinampi dening Sangya para Pandhawa sigra ngelola sumpingipun ingkang setunggal wujud lombok abang den banteng wonten ing Bantala sinartan rapal mantram sakti ical wujuding lombok abang ana wujuding Semar Badraraya tan genggang saringpa kelawan Semar ingkang sejati. Semarika den mrayitna semuriris eka balik titiyane titiyane gandayane tresanya purnama sasi kowe kedadian saka lombok abang Semar sing tak puja kowe aja kuwatir lan sasah wedi kowe nengo kene wae engko nek ana Nalendra sing tekan kene apa sing didhawuhke kowe manut kowe sendika ya wis ngono wae tak tinggal ning kene aku tak sowan Sang Asih Prana lha kok dadi kahanane kaya mengkene geger ora karu-karuan kersane kepiye aku tak nyadong timbalane Sang Asih Prana. Wis ngono wae welingku aja ganti gawe gelane. Gendra Suropati Ratu Sabrang sing arep tekan kene Semar.
Wah. Kowe wis ora bakal iso nglawat, kowe wis ora iso bakal bonggo. Piranganing para nalendra, para satring padha ngayomi karo kowe kabeh wis padha kalah karo aku Semar. Kowe aja kumbi, kowe aja selak. Dina iki tak boyong marang negaraku. Dadi srana waliyaning negaraku. Kowe kudu gelem tak boyong Semar Badranaya.